badhe nampilake sandiwara harapan ing persidangan. Kula Oktaviani dadi Bu Siska selaku kepala sekolah lan sutradara. Kula Meliza Kajulianti dadi Bu Nurul. Kula Maulana Rabbana Salafi dadi Rizki. Kula Aisyah Rizki Azhara dadi Sinta. Kula Fitrian Madana dadi Rina selaku Bu Sinta. Kula Aditya Putra Pratama dadi Roni selaku Bapak Isi. Sinta teka menyang ruang Bu Nurul selaku guru BK ing SMA Wakid Hasim 5 Surabaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nomor sini, Bu. Wonten punapa Ibu nimbali kula mriki? Nining sim, ini ana laporan saka sawijining guru ing sekolah iki. Tembune piyambak sering weruh kowe mulai telat. Apa bener iku? Nggih, Bu. Ana apa karo kowe sih? Apa ana masalah? Mboten wonten apa-apa, Bu. Mboten wonten masalah. Masalah iki wis pirang-pirang minggu kowe mulai telat. Apa perlu ibu teleponaken wong tuamu? Bu Nurul nilpun wong tuane Sinta lan ngongkon teka menyang sekolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo pinara, Pak. Dados kados puniki Bu, kula angsal laporan saking salah satunggaling guru menawi Sinta puniki wangsul katon terus. Nanging piyambakipun boten purun ngaken mungkin wonten piyambakipun wonten masalah lan boten purun kriyos. Lan mungkin Bapak Ibu saged menasehati Sinta dados tiyang sahipun. Pada saat awak mulai bengitar terus. Iya, kenapa to sih? Kok jenis-jenis bapak lan ibu kowe sampai jalanan sekolah kene. Mboten wonten punapa-punapa, Pak, Bu. Kula nang sedina kali masa majeng kula minangka sasampunipun SMA. Itu apa sih Bapak lan Ibu ini sing dalan terbaik kali ini? Iya sih, ikut suami bapak lan ibu wis paling baik. Kowe dadi anak arek kita. Bapak kadosipun isi Pak, Bu. Kula ugi gadah kekajengan piyambak, gadah pilihan piyambak kangge masa depan kula. Jadi iki masalah sih kan kowe mulai telat. Padahal kita dados ing sepuluh kajenengane ingkang paling saya kanggo Sinta. Ingkang paling saya pun apa sih, Bu? Punika kan paling saya derek bapak lan ibu. Kula kedah orang terus sakit sekolah. Dene kula mboten turun. Kula ajeng melanjutake kuliah, Pak, Bu, demi pendidikan kula. Aja kurang ajar kowe dadi anak. Sampun Nak. Kados puniki mawon Pak, Bu, kadosipun puniki masalah ingkang rumit. Mungkin saged sampeyan rembukaken ing griya mawon kalih sila aksep. Menawi sapunika tasih sami-sami emosi. Lan kowe sin menawa pancen keinginanmu kaya iku, kowe kudu menehi pangeten kowe menyang bapak lan ibumu aja nganti bantah. Ibu, nggih sampun menawi kados puniki kita pamit wangsul mawon. Kita pamit pengapunten inggih keresahan niki lan matur nuwun, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Roni lan Bu Rina lunga ninggalake ruangan BK. Dene Sinta uga pamit kanggo lunga menyang kelas. Kula pamit dateng kelas. Matur nuwun saranipun. Piye bilang maneh. Nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinta balik menyang kelas karo perasaan sedih akibat perdebatane karo wong tuane ing ruang BK. Pirang-pirang dino banjur wong tua Sinta teka menyang ruang BK karo raos nesu amarga pirang-pirang dino wingi Sinta tetep ora gelem mulih. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam.
Ngeten Bu, Sinta pinten-pinten dinten puniki tetep boten wangsul. Leres wekdal Bu. Kula takon dateng Sinta ugi tembungipun boten ngertos. Menawi wangsul boten purun dipun ajak sanjang. Saya kurang ajar lah niku. Sabar Bu. Priye yen kita dirampungkan karo sekolah Pak. Nggih. Bu Nurul, Pak Roni lan Bu Rina lunga pinuju ruangan kepala sekolah yaiku Bu Siska kanggo ngerampungake perkara. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam, Bu Pinara. Nggih Bu. Ngenten Bu, puniki tiyang sabuku Sinta. Kados ingkang kula critaken kala wingi Ibu bab masalah Sinta, kalih tiyang sapunipun sampai Sinta boten purun wangsul dhateng kula. Lan piyambakipun sedaya mariki amargi pinten-pinten dinten puniki Sinta tetep boten purun wangsul ing griya. Jebul Bu Nurul wis nyeritakake masalah salah siji murid yaiku Sinta marang Bu Siska kang yaiku kepala sekolah. Menawi angsal ngertos kenging punapa bapak lan ibu nglarang Sinta kuliah. Kita boten kajeng Sinta kuliah amargi widara kita ajeng buang-buang harta mawon. Nggih leres Bu, kuliah puniku dalanipun kathah sanget lan Sinta kan wadon. Menapa kuliah ing akhire oleh pawon? Punika Pak, Bu, pancen pungkasane memadul ibu ama ing mawon. Nanging sing kudu dimengerteni yaiku sing penting nerusake sekolah ing SMA. Amarga ing urip kita mbutuhake kawaruh lan pengalaman sing ekstensif kanggo ngadepi tantangan ing mangsa marep. Mengapa malih Sinta minangka murid ingkang puninjul ing sekolah isin yen dheweke ora nerusake kuliah ing universitas kasebut. Ana akeh beasiswa sing diwenehi kanggo siswa sing pininjul uga beasiswa keluarga sing kurang mampu. Aku yakin kanthi bunga saka wong tuane Sinta bakal bisa sukses ing pendidikan lan karir amarga dheweke bocah sing pinter lan sregep. Nuwun inggih panjenengas sapuniki kita masih menawi estu Sinta tetap ajengake tentang perguruan tinggi lan kita ajeng tunjung saged itu. Sami-sami Pak, Bu. Menawi kados puniku kita nyuwun pamit. Pisan sekar matur suwun Bu. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Bapak lan ibune Sinta mulih karo keputusane ngolehi Sinta kanggo nglanjutake kuliah sawise lulus SMA. Sampene ing omah, wong tuane Sinta nunggu Sinta kanggo mulih. Sinta kok dereng mulai ya, Pak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dhisik nak. Bapak lan Ibu arep ngomong. Bapak Ibu mau toko sekolahmu, ketemu kepala sekolahmu. Toko penjelasan saka kepala sekolahmu, Bapak lan Ibu kadarke nek pendidikan kuwi penting. Dadi Bapak lan Ibu mutusane ngedukung kowe gawe kuliah bar lulus toko SMA. Saestu Pak, Bu. Tenanan. Sinta seneng karo keputusan wong tuane sing arep ngedukung.
Saka penyelesaian masalah kasebut, jebul Rizky yaiku sahabate Sinta ngerti ngenani masalah Sinta. Nanging piyambake ora ngerti perilaku Sinta sing ora gelem mulih. Siji isuk jam istirahat, Sinta termenung ing meja kapustakan. Dheweke ora nyadar yen ket mau diperhatikno karo sahabate Rizky. Kowe iki sesuk nglamun wae. Kowe ngageti aku ngerti, yen jantungku protol kepriye, kowe belum ganti. Sorry. Kenapa? Ora apa-apa. Tak pikir kowe menyang endi wae. Aku goleki kowe. Menyang gimana aku ya? Orang menyang musola atau kapustakan. Arep menyang kantin aku orang duwe. Malah iku gampang pisan yen aku arep goleki kowe. Arep goleki kowe sil kowe yo ngomong-ngomong rencanamu sawise lulus apa? Mesti kowe arep njupuk jurusan akuntan UB. Yo wiwit dhisik kowe kan pengen bisa kuliah ing jurusan iku. Entah laris. Loh, kok ono kowe di sini? Bukannya kowe pengen jadi pegawai bank? Yo emang, tapi malah Ono apa di sini? Ono masalah apa sebenarnya? Ayo cerita aku. ngene mimpi-mimpiku iku rasane aku ora oleh terus muku ke wong tuaku ora setuju nek aku kuliah. Dheweke kabeh mimpi aku ora ngelanjutake sekolah. Wih, jelimu dia. Tapi kowe ora usah putus asa sih. Pasti kabeh ono dalane. Kowe banjur semangat kan terus belajar ae. Sapa weruh pikirane wong tuamu terbuka nek pendidikan iku penting. Ya Riz, pengenku sih ngono. Semangat ae sih. Aku mau bisa nyemangati. Sun ya. Istirahatnya arep mari. Ayo mlebu kelas. Ya wis, ayo mlebu kelas. Sinta lan Rizky mlebu kelas soale istirahate wis rampung. Waya mulai sekolah, murid-murid wis mulih. Sinta isi maca buku, Rizky nekani Sinta kang ora gelem mulih. Ayo sih balik. Kowe lapo maca buku ae, iki kowe mulih. Ora Riz, aku balik aja sih, aku mau maca buku. Lah, wayang mulai kok pengen maca buku, ya wis lah balik dhisik. Kowe mun balik wis mari ndak balik balik pokoke buku. Ya Riz. Nanging Sinta isi tetep ing sekolah sampai sore sinambi sinau. Akhirnya Sinta ketemu solusi berkat guruwe sing nasehati wong tuane. Amanat saka cerita iki ya iku dadi bocah kang aja mantap perintah wong tuwa. Menawa duwe kegayuhan kagedhe kudu dioyak karo semangat. Lan dadi wong tuwa kang tansah anake demi kebecikan. Aja nuntut anak karo keegoisan awake dhewe.